Anakmu mulih nggawa getih palagan saka sakehe paprangan. Anakmu kasoran tan bisa mesu hawa nafsu. Mung wirang kang kagawa mlayu tumuju ing glamakanmu. Saka garbamu lelakonku dadi cerita. Saka garbamu aku bisa ngadeg jejeg. Dino iki esuk iki aku bali nggawa 1000 tato anyar, ngandhut cerita kang durung kababar. Saka mandrawa esemmu wis nyegat nampa baliku tumuju pangkonmu. Nyedak ongger, tatumu isi bisa ndak usah dani. Bebasan tembung andayani gurit-guritmu. Ginurit, rinakit, dadya donga-donga kang tansah mbombong ing angkasa. Dina iki, esuk iki, sun sumembah ing pepadamu. Nyadung donga lan pangestu bisa dadi jimat paripe, tansah nelahi lan ngreksa lakuku.